iki sing muni iki. Telu Mas. Ana galar disrondolan ndak ana srebeh dipangan luwak. Ana kabar dolar mundak, beras mundak, LPG mundak, gula mundak, Pertamax melok mundak. Muga-muga blonjone wong wedok gak melok mundak. Disumbo prawan balong jati gegere ong. Jenenge doyan nyambut gawe gegere ombo tapi wonge akas-akas. Balong jati luar biasa. Bojoan dolor gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo kekembangane ando mula nek mele bojo peno aja sembrono kudu teliti sadurunge ngar milih wong wedok sing gelem dijak soro iso dadi daringan momong anak mula dadi wong lanang penojo sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan. Semono uga wong wedok yuk aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan. Nek ekspektasi peno sampai berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba ndolek gendaan. Nek Abah Sunaryo iki sing duwe gawe mula kajate nikahno
patrane tamune teko akeh undangane ancene Abah Sunaryo supel bergaule tamune teko terus dijak salaman uga gak lali diaturi unjukan terus dirangkul didolekno panggonan uga diaturi ngicipi daharan tangga kanan lan keri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sik kurang sak wulan ana sing rewang-rewang ana sing dadi sinoman tak delok ngladeni tamu ancen sopan-sopan kula ngedong Pak Bu lak ya bengi iki eling-eling kali Abah Sunaryo sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedong disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh ya tak enteni gak masalah sing penting wis lunas ayo Cak Amrip Balong Jati alhamdulillah terang ngeten iki dungane Abah Sunaryo dikabul dening Gusti Allah panggonane ngeco kanan kali kiri kali mulane aja sampai ngantuk sampai ndelok ludruk ngantuk nglimpang mulai keloncom sing penting didongakno nggih Bu Pak mugi-mugi Abah Sunaryo oleh nggada damel mantun nggada damel rezekine tambah melimpah ruah semono uga kemantene muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ndang entuk momongan entuk putu sing dinteni ya iku kok seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku jajal banting haluan aku coba buka peracangan kayane rodok lumayan mula kelakon aku dadi juragan ate juragan tendel wingi nang Malang aku kula apel duitku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang kareso
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat nggih? Alhamdulillah petuk dulur Balong Jati. Kangen rasane ati niki wau luar biasa. Budi Wijaya mencoba memberikan kesempatan kepada generasi muda. Nom-noman kabeh sampean tingali. Lodruk sakniki benten kali biyen. Nek biyen lodruk budal numpak gelinding numpak sepeda. Budi Wijaya sampean tingali piyambak. Penyanyine budal numpak mobil kabeh. Dagelane kabeh numpak mobil nyicil semono go panjake wayange kabeh nggih numpak mobil pickup truk sing penting lah mobil tapi kabeh lare nom-noman. Penyanyi yang satu ini menemani saya di sini seorang biduan yang luar biasa ganteng. Turunan Londo, irunge ndangir, dedeke dhuwur, kulite putih, blenga-blenga kaya pedet. Sinten? Cak Wanto Sitor. Ayo to. Iya, Mas. Saya tak dalane macet ya. Budi Wijaya. Mas. Aku patrek, Mas. Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo. Balong Jati. Halo. Hai. Halo. Wah, wedoke wayu-ayu lanange ganteng-ganteng. Kabeh wong-wong Balong Jati seneng ndelok lodruk. Masalah. Nyatane sakmenake kabeh ndelok rene. Delok rene kuwabe Mas. Maju nang kene kabeh. Kene kabeh. Ana situk sing ngadep nang mburi to. Ana situ ah. Nang gedang-gedang iku lapo to? Lho. Iku lapo nang mburi gedang iku? Oh, ngoyo Mas Rasa. Rambute dawa kok nguyune ngadeg. Rambutnya dawa. Iya. Wah. Iku banci lagi berbuah.
lambemu nang kene muji syukur marang ngarsaning Gusti Balong Jati isih ngugemi tradisi sangat luar biasa ya Mas mantenan nanggap Lodruk seneng karo keseniane dhewe Balong Jati sok dadi barometer kanggone daerah liya kene contoh ya tresno nang budayane mula matur nuwun warga Balong Jati Peliginipun utamane nang Abah Sunaryo Jeragan Besi Tua so apa dongano wargane dhisik ngono ya mangan roti nang pinggire kali cakep warga Balong Jati akeh rezeki apa omah golek roti nang pinggire sumur cakep warga Balong Jati mugi-mugi kabeh panjang umur apa omah mangan roti ngombene es nanas cakep warga Balong Jati nek ndek utang tak dongono kabeh ndang lunas amin mangan roti gede wadahe cakep kabeh warga Balong Jati mugi-mugi anake pinter-pinter sekolahe apa omah mangan roti ketiban ondo cakep iki main nang Balong Jati ya Allah muga-muga aku mulai nggawa rondo apa omah luar biasa cakep deh rondo 55 Balong Jati ki gak trimo rondo apa rawane yo akeh yo iya kon tau survei lho survei nang kene nek jumlahe gak ero aku jumlahe gak karo nek kon nek mangkane ta dadi pelawak ku sing cerdas ngono sing ya pinter iya iso ngene iki kabeh jumlahe warga Balong Jati ya ana 377 kakak 377 kakak wargae kurang lebih 1655 1555 bener ah Bu betul nggih betul kon niku dagelan kok sensus ya kababak lah kon ro wedoke pira lanange pira wedoke nek iku aku sepengetahuanku iya saeroku iya iku ana luwih akeh timbang sing wedok iku luwih akeh timbang sing wedok kok iso akeh sing wedok timbangane sing perempuan iya kok iso ngono iya mergane wong wedok luwih akeh daripada perempuan oh maksudmu kon berarti ngenyek wong wedok gak apa apa lah kene kan gaene apa kajate apa dhisik ditakoni to kajate bengi iki nikahan putrane Pak Sunaryo melawan ibu sapa emang Pak Sunaryo melawan ya apa sih Pak Sunaryo menikahkan putranya Mas Dimas dengan Mbak Dias aduh Mas Dimas karo Mbak Dia iki mantene lah ya mantene sok lah iya kok iso Pak Naryo menikahkan lah ya sok utamane ndongakno kemantene iki muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ujung-ujunge ndang entuk momongan ndang entuk putu kon dadi dagelan gak cuman dadi guyon tok tapi kudu ngerti wawasan sing dhukur lah iki carane mujudno supaya Abah Sunaryo ndang entuk putu iki ya apa lho gampang ana carane ya apa ada dua cara cepet semantene iki duwe anak oh ngono rong cara iki apa ae satu cara medis siji medis loro tradisional alternatif berarti sing siji medis contone nang dokter oh suntik obat kuat lho kok gawe obat kuat gawe apa obat kuat digawe apa bojoku digawe arek ya baba jadi pen ya iya wong kon gak duwe bojo aku iki sedih to
Aja kuwatir. Apa? Secara medis berarti kedokteran. Dokteran. Oh. Nek secara alternatif Nek alternatif Ya. iku diurutno. dipijet, Ya lara so. Ya didadak. gas so. Lah diurut kan dingene to. Diurutno ku ya gentenan kon dhisik ta. Aku dhisik. Lho, rumangsamu iku arisan ta ya apa? Gantenan ngono ku lho. Kok gantenan gak ngono. Apa? Nek diurut iku ya didadah diwalik dadah ndang cepet oleh momongan. Ngono kok kudune. Ya. Lho nek mandul ya apa jare nek lanang-lanang. Tenang ae. Nek masalah medis gampang. Gampang. Kekno bayi tabung. Wong Jawa gak kurang akal, Dik. Carane Wah, Apa? sampe gelek omahe dekne. lho lak brunus jenenge. Makane wah luar biasa wong wedok kene lanang kene luar. Mungkane kemanten iku ana bedane lho. Bedane apa? Ana kemanten anyar, ana sepeda anyar. Oh. Sepeda anyar kalau kemanten anyar iku ana bedane. Ana bedane. Ana. Bedane ya apa, So? Nah, nek sepeda anyar to, Sepeda anyar. mari tuku, Ya. dibuka plastike, ditumpaki alon-alon. Oh, tumpahi. Iya, liwat dalan Hah? sing halus. Terus? Saben ana bolongan dihindari. Iku nek bedane. Iku sepeda anyar. Bedane. Ben ana bolongan mesti dihindari. Dihindari. Iya. Lah nek manten anyar, So? Nek sepeda anyar to, begitu mari ditumpaki alon-alon, nang dalan ana bolongan dihindari. Hah. Iki sepeda anyar. Sepeda anyar. Iya. Lah nek manten anyar, So? Nek sepeda anyar to, sepeda anyar Ya. ki ditumpaki alon-alon. Alon-alon. Ana jeglongan Diinggati. diinggati. Nek manten anyar, So? Nek. Sepeda anyar. Nek kemanten anyar, Nek manten anyar. justru ya bolongan iku aja dihindari. Nek gak ngono ya berarti gak ada mbek bal-balan, So. Gak ada karo Bal-balan ana bedane. ana bedane bal-balan mbek manten anyar. Bedane apa? Nek bal-balan, So. Ya. Bale digo wering, gereng. Ya. Wah, ana peluang diklebokno. Begitu mari digereng ketok gawang Dilebokno. beleng Gol. Rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. polahe seneng. Tenang. Iku nek bal-balan. Bal-balan. Nek kemanten Nek anyar. manten anyar. Ya apa? Rangkul-rangkulan sik. Terus Ambung-ambungan. heeh. Marnu ketok, So. Ya. Ahai. Ketok apa? Alalah, ngono ku, So. Kok iso? Aku takon karo kon. Takon apa? Nek kemanten saiki ki wong rabi, Ah. wong nikahan. Ya to? Kon biyen apa wis tau nikahan? Aku tau nikah, So. Iya. Biyen aku dikalani makku ngene. Ya apa? Le, nek golek bojo iku aja lali. Lali karo Sing ulune ketel. didelok teko wulune. Kok ulune? Contone? Contone. Ya. Wong wedok nek alise ketel. Heeh. Rabi nak. Kok iso dirabi? Soale iku bakal setia. Oh nek alise ketel, Alise ketel. iku setia. Setia. Wong Balong Jati alise ketel tagak sing wedok iki. Wah, ketel-ketel wedok-wedok kalau ketel-ketel tok. Ketel gak apa-apa, pokoke alis aja ditato. Apa? Lho, mbahku biyen nom-nomane ditato to. Terus? Mari ditato ketok alise kenceng. Umur swidak kon ero. Apa? Alise mlembret untuk nisore moto to. Lawer ngono to. Mari ngono makku ngomong ngene, Mas. Ya apa? Nomor loro, Nak. Heeh. Aja lali. Apa? Ulune neng tangan sing ketel. Ndolek wong wedok sing tangane akeh Ulune. ulune. Oh, werdine apa? Istimewa, So. Istimewae. Iku masak sak masak pasti enak. Oh. Nyambel sak mambel ya sedep. Oh, saben tandang gawe Iya. dadi lang enake. Dadi lang enak. Iku nek wulune ketel. Kowe tekel. Ayo didelok wulune tangane ketel tangga. Wah, Balong Jati kene wedoke alise ketel-ketel kabeh. Wulune tangan. Tangan. Kayak ketel ngono. Oh, iya iya. Siji sing gak oleh ambek makku, So. Siji sing gak oleh apa? Nek ulune sikil ketel nak ojo dirabi. Nek sikile akeh wulune, Iya. aja dirabi. Ojo dirabi. Mergane apa? Banci. Sumpah gelana. Nek iku ya wis
karo Apa? sing liyane ngono lho. Liyane apa? Wong kon trikok-trik kaya ngono. Yo. Contohe kaya aku. Apa? Wong wedok iku aja ditenger teko wulune. Tutut ndi? Angel. Angel apa? Wong wedok iku deloken andeng-andenge. Oh, glok andeng-andeng. Iya. Masa sa? Lho, ujare alim ulama para kiai, nek ndelok wong wedok, ndelok wong wedok sing andeng-andenge 99. Oh, lu. Lho, Asmaul Husna. 99 Asmaul Husna. Iya. Aku tahu so. Kon wis tau. Wah, gelek arek wedok Andeng-andenge andenge 99. Rabin. Rabi apa? Apa? Wong cacar ngene. Nang rai kabeh. Rai kabeh belek ngene. Iku. Iya. Nek gak ngono ana maneh. Apa? Wong wedok didelok teko andeng-andeng sing nemplek nang awake. Nang awake. Iya. Kayae. Siji, Apa? wong wedok ate andeng-andenge nemplek nang mripat. Ojo dirabi. Apa so? Lho selingkuhan. Masa sa? Gampang ngelirik. Ana tanggane ganteng, bengong. Ana tanggane nggawe sepeda motor, bengong. Ana tanggane tuku TV, bengong. Legrek kon. Gak oleh ya? Gak oleh. Oh, gak oleh ya. Sing nomor loro. Apa nomor loro? Wong wedok andeng-andenge nang lambe. Ojo dirabi to. Gak oleh. Ojo. Apa? Oh, kakean cocot. Masa wong wedok andeng-andenge nang lambe kakek cocok. Nyecret ae. Belanjane gedhe nyecret cilik tambah nemen. Ngecemes ya? Iya. Lho ngono ah. Mula nek ndolek wong wedok Iya. sing andeng-andenge paling top kena dirabi. Nak ndi? Iku nok bokong to. Sik ta. Apa? Masa gelek wong wedok sing top iku nak bokong. Nok bokong. Wah, wis tahu aku so. Kon wis tau. Wis tahu. Ya apa? Diomongi makku ya ngono. Ya apa? Anakku wanto. Nek kon kepengin rabi wong wedok sing setia, Ya. gelek andeng-andenge nang bokong. Lah, ya to. Wah, langsung budal nang pasar aku so. Nang pasar. Nang pasar. Napa kok? Wah, wong wedok-wedok ro kita bukai. Geleki andeng-andeng. Ndolek andeng-andeng lah bokong. Geleki andeng-andeng. Hasile Benjut kabeh ra iku. lho tapi temenan iku. Temenane apa? Lho, sing penting kon iso lek ndolek jodoh kaya ngene iki bengi iki. Diatur, dipele, dinone. Kon ben kok iso potul karo bojomu iku ya apa? Kon kalah apa? Kalah weton kaya iso. Kalah weton. Kalah weton. Mosok kalah weton. Kalah weton. Ya gak kalah weton to? Kalah apa? Kalah praen. Wong potonganmu kaya dongkele jati. Gak apa-apa, sepenting kan Lah manis. bojomu ayu. Sepenting manis. Meneh mben iku mangkane papan nggawa empan. Ndolek wong wedok. Kaya bedes. Iki kok ana kernete sepur iki nang kene lha apa? Kon ketelan. Heh? Arek lolak. Kok kaya uler jedung. Oh, jajo. Kepethuk rasa karo wanto nggo kene kebeneran Dik awakmu jek urip. Kok pikir aku bongkok. Rangsamu sakmenake bongko ta ya apa? Maksude lek umpama kon gak ono aku lak gak iso pedhok ambek awakmu antarane wanto. Bener. Hah? Bener. Iya. Lah kon raine ki lha apa? Kon iki laporene gawe. Aduh goblok. Apa? Kendange digelenderno sikil kowe. Ngene lho, Sang. Apa? Aku rene iki mang goleki awakmu ambek wanto. Heeh, nek wis kepethuk, Lek wis kepethuk kate tak jaki tolong. lho, kon lara nemen ta? Loro matamu ngono. Kowe kon pegatan ibu bojomu ah. Lah apa? Tolong Kon kakean utang ditagih wong. Ora. Lah kon njaluk tolong aku lha apa? Aku iki lak ngene bingung pikirku mergo aku oleh job. Oh, nek kon bingung ngombe ya promak. Lah lha apa kok promat? ngombe pastak. Hei, Lah bongko. Lah kon bingung lha apa? aku lak wis kandha aku iki oleh job durung duwe anggota. Durung duwe anggota. Iya. Oh, gampang. Hah? Aku tak Gampang nek kon gak butuh anggota apa nek kon ndolek anggota. Iya. Nang Abah Sunaryo. lapo. Lho, akeh klumbruan kono. Apa so? Oh, situa. Iku lak rasakan kakimu. Temenan so iki aku oleh job kentrung, Dik. Kentrung. Kentrung. Ala kentrunge cok kon Oh, bingung. kok kentrung? Jobe 50 juta so. 50 juta. Lho, Kentrung ku apa so? Hah? Kentrung panganan apa? Kentrung iku teko kaspe diulet baru diadek godhong ditang. iku apa, Cok? Kentrung. Iku lempung.
kentrung. Kentrung jope 50 juta lho. 50 juta. 50 juta lho toh. Kon wis oleh anggota. Dorong. Lah kon wani napa job? Lah wong mumpung beneran sing tak golek aku golek tukang kendang kon iso ngendang to. Aku Aku ta? Iya. Gak iso. Wala kok gak iso bantere ngelani. Awakmu iso ngendang so. Masalah kendang kon gak usah bingung. Lah apa? Nek Hamri pengen ana apane. Ambek awakmu. Lho, sing ngomong sapa? Lah Masalah kendang iki lho. awakmu iso. Lho, Lah sak kebetulan iso. Bisa ta? beke. Tak jejeni sepati ra iki. Aku iki temenan. Aku temenan nek tulu. Aku wis lulusan STKW, STKW, SMKI, SMKI, S-Jus, SJU. S nanas. Lho gak ngono kok iki kali rentak ya apa? Temenan sak tulungan aku. Aja kuwatir tak tolong. Iso ngendang awakmu. Aku sing ngendang. Awakmu sing ngendang. Profesional. Profesional. Gak usah kakean ngomong. Iya. Nek kon ndolek tukang kendang, kendange gawon rene. Kendange gawon re. Gawon rene tak tabone. Apa sakon golek apa? Kendang. Kendang. Yo, Kon iku goblok kon iki. goblok lah apa? Matamu lho rimang ta ya apa? Melek goblok. Gak ketok kon. Lah kon ndelok kon. Ya apa rumangsamu? Endi? Lah iki. Endi? Iki lho. Iki lah kendang dhewe rumangsamu mbote ha iki. Iki kendang ah. Kendang. Iki kendang ta? Lah iya. Karo. Ngatat-ngatat. Lah kon gak ngomong. Dhewe kondok. Aku sing ngendang. Awakmu sing kendang. Alate jebul to. Alat liyane. Hah? Alat liyane ono ya? Semuanya iki kendange. Nek masalah kendang, ojo cacak masalah ngendang kentrung, ngendang ludruk, ngendang wayang. Iso kabeh. Aku nek ngendang, sekali ngendang kendangku lho iso ngomong. Iso ngomong. Suarane kendang tak tabuh iso ngomong. Iso ngomong. Lho, Ya apa buktine? gak percaya kok. Kana mikir. So, kono aja bujuki wong akeh so. Mosok kendang iso ngomong so. Balong Jati saksine. Awak dhewe apa Sunaryo iku gak gampang nyeluk seniman. Iso ngomong ya. Lho, kendangku iso ngomong. Iso ngomong. Rungokno. Apa so? Ucok rembes. Masa aku lah ya iso. Apa, Cok? Babah. Kan iso? Iso. Ayo. Apa to? Wong loro padha gendenge. Sitok tok yo muni Iso tok munine dawa. ngene. Ngono suarane. Ngendange sing apik. Sing apik. Apa, Dik? Hah? Apa? Prabowo. Prabowo. Bisa cara suarane. Oh, enak suarane yo Prabowo. Apa? Gus Dur. Masih aku ya iso. Bahlil. Padha mblakrak iso tak gak so? Iso. Aku tak kendang ojo dirusui lho ya. Ya. Iki mau kendang tok kene so. Yo gak so. Lek yo gak kendang tok lek kentrung. Ana kendang, ana jidor, ana tambora. Tamborin. Cek kecek iki lho. Cek kecik iki. Lah iya, Sing dhuwur. didor sapa? Hah? Sing didor. Sing jidor wanto takon sembarang. Kentrung ae kok. Loro. Kono mah. Iki terus diapano so? Iki ta. Yo. Pangan. Sing temen lho ya. Yo. Oh nate gak temen iki tanggapan 50 juta. 50 juta lho iki 50 juta lho iki. Delok. Piye iki piye? Yo. Ayo so. Ngene lho, kentrung iku ana aturane nabuh. Aturane. Ngene nabone. Tong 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 tong, dah gentuk-gentung. He he. Lah ono senggane. Ana kendak, ana senggane ya. Sing banter. Yo. Ya mulai. Ayo. Ya Allah, tobo yo genak-genak kene lho. Lah apa kok depno nang kupingku gampang grebek-grebek kok. Jarene nang hehe. Yo hehe. Terangno ta. Maksudnya hehe ku ambek jidore tabuhen. Walah ngomong kok Iya. Tong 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 tong, dah gentuk-gentuk. Dor dor. Tab jidore ditabuh. Ayo ngomong. Aduh we ngomong lho rek. Wis iso ah. Bisa, paham? Paham. Paham, so. Jidore ditabuh. Iya.
lek anggota liya iso gak iso arek iki iso. Pangon mulai arek iki. Lah ya jare Maksude ngene lho to. Piye? Tok dong daden tak gentung. Ngene lho. Ya ngono ono aku gak ero e. Oh. Iso tak gak kon Iso tak gak? Iso. Bisa. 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 Ayo. Ayo mulai. As-salatu khairum minan naum. Kok iso ajuk selemenit. Lah lapar rek. Kok diarani kentro kok mblakrak nang beduke masjid. Sabar aja. Iki 50 juta lho iki masalah anggota di situ kaya telek Ini ngene. latihan lho, Sok. Dilungono kupinge dilungono. Ya. Ngomong tak kentrung gaya baru. Ah ngomong. Ngadeko. Ya, kok ya. Kentrung gaya baru dimulai. Apa iki telek ya? Kenapa tidak sampai nyaplok cocot iki lho Rek? Ya Allah. Semangat aku. Rek 50 juta lho Rek iki Rek. Kon iso tagak to kon iki to. Tagan. Iso. Jengkel aku. Wong karek nabut didor kene lho kok iwu. Kene saya. Iya. Ayo iso. Ayo temen. So, Apa? kan anggota liyane so. Ojo diganti ojo. 50 juta. 50 juta ngawur kono. Ayo. Kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Buyar. Ya Allah toh, wanto kok iki nagis tagak. Sok jejek, Sok. Oh, kena ngono. Genap piye ketatap dasku e? Meneh ben apa jidan iku masih seneng ya ngene apa kok bolong-bolong kaya wong kate gendeng ngono. Ya. Astagfirullahaladzim. Kon lewat tagak kon. Melok so aku butuh ge bayar utang lho, Rek. 50 juta lho iki lek kon gak tayo aku sing dipaido. Ayo mulai. Temen. Dadi. Kentrung gaya baru dimulai. Hey. Model apa sih Rek? Wong kentrung blakrak-blakrak nang pencak ya ampun. Udah suwe lagi. Sabar ta, Sok, sabar. Sabar apa? Sing bener iku ya. Lah bener sih. Ya gak ada pencak. Langsung Ya langsung. ngomong ta. Ngomong apa? Ayo. Ngomong ta, Cok. Ayo. Ayo. Ngomong aku masih siaran sih. Jalan terus. Ya. Pegel Rek. Kentrung gaya baru dimulai. Hey. Rusak kentrung iki. Baguk. Sinten? Kok niku lha apa melok-melok iku? Lah kon lha apa kok ate unine kucing barang. Kon iki jane iso tagak iso. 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 Tong tak gentung dor. Nyanyi. Ya. Oh, nyanyi. Ayo. Tadi. Kentrung. Mana? Ya. Kentrung gaya baru
dimulai. Kicau mania. Digaspol ndanga, gaspol ndanga, digaspol ndanga. Reng teng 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 teng, reng teng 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 teng. Alah. Sumpah rusak kentrung iki rek. Kok iso mlakrak nang kico-kico iki terus teng RE King. Sing temen ngono lho. Sing temen ya. Temen. Ayo, kentrung gaya baru. Adik ngono mana? Iya. Kentrung gaya baru dimulai. Kenal Veronica ku. Di zaman dulu ku kenal Veronica ku. Kana sulawo ina solati wa nusuki wa mayaya wa mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok kene bongko kowe, Cok? Ya kok sing kate bongko iku lha apa wong kentrung kok nang salatu salam. Apa iki? Ayo teman. Sing temen. Dadi Kentrung gaya baru dimulai. ya kon jawab dhewe ya. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol sarung gak sarungan. Olah iya bener. Ya Rasulillah. Tuku kotang nang pasar kotang. Tuku kotang kok nang pasar kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang. Tetangga ketangan. Olah iya. Bener. Ya Rasulillah. Aku tak gawe dhewe. Nggak dhewe. Gak kaya kon. Kaya apa? Kowe parian negara sing enak. Ditanggapu aku parian. Kowe nang nyanyi kok ngapali ana. Wong mati gak isa ngen. Alah. Hei. Ket biyen wong mati ku gak iso ngentut goblok lha apa kon ngomong wong mati. Kon gopo ae. Lah lagu apa lha apa? Dinteni sing Ana kerusakan. Ana tutukane. Ayo. Kembung paling wong mati nek gak iso ngentut. Wong mati gak isa ngentut. Ya cocok. Ukurane kurang jembar. Kono lapangan. Elaya. Hei. Ya Rasulillah. Allah alhamdulillah. Wis tak So, temenan so. Lek anggotane iki aku di denda wong so. 50 juta Dik iki, Dik. Hah? Lek anggotane terima 50 juta gak masalah. Latihan wis ketok mapan. Iki tak dadi. Iya, wong saiki gak ngerti. Gak ngerti. Kentrung iki bener gak ngerti. Gak ngerti. Lah, Sing maksud- penting kok awak dhewe tanggapan Iya. profesional. Profesional. Ya, kentrung penyanyi pemusik tok. Ah. Iki gak jangkep. Gak jangkep kudu ana. Kudu ana sindene. Ana sinden. Hei, Ya. ya gak gelek sinden ah. Lek aku wis pesen apa Sunaryo takon golekno sinden, Mang. Olah iya. Oh, Golek sinden sing ayu. sing ayu, sing profesional. Ya. Suarane enak. Heeh. Perjalanan. Sindene Kon wis perjalanan. golek sinden temen ah. Wis. Sing ayu lho. Sing ayu. Oh, Oleh temen. oleh. Ora temen sindene. Ate kon gak oleh. Ya oleh. 50 juta wurung. Oh, Sing iki wis teko sindene so iki golek aku so. Loh. So. Apa? Gak keliru akon. Gak keliru
apa? Sindene kok model kaya ngene. Lah iki duduk sinden sok kliru sok iki sok. Iki danyange balong jati rasane. So, Apa? sinden temenan ah. Aku sampai kedelengen delok sinden iki. Takono sok takono kon sing paham sok. Cok. Rombokane. Kon dolek sinden ta ulure garbes iki. Ngawur. Duduk lure garbes iki ngono. Apa? Ulure keres. Kowe melentos, Mas. Melentosane kaya mbok pi. So, Kene. iki sinden temenan ah, So. Ada apa? Suarane to. So, suarane kayak bledek ngono. Niki jenenge nyanyi enak iki. Kenal ambek rasa, kenal. Kenal so. Ben-bengi tak kukek. Takono so. Sampai niki apa? Sampai niki sinden. Lah, duduk. Lah napa? Ah, mau nebang. Kon niku ngene iki yo sinden so. Hei, So. Wano sindene So, wano So. To. Ngawur. Kepingin punel. Akau. Cok, Hei, iki 50 juta lho, Cok. lah iya, Hah? iki sinden kon sawangane ngene. Lah kon lah tak kon dolekno sinden sing teko Londo. Lah, ngenyek. Nyek. Sidat pemolong. Kok pemolong ya? Penyanyi. Pemolong. Kok iso Pemolong masuk Loh, bener. Ika lho sing kesuwur ke apa? Terkenal, viral. Oh. Lah apa kok pemulung? Oh, tadi aku spiral. Pemolong. Iya. Kacane akeh goleki pemolong. Ih, bokoke gemes. Iki dudu bakal. Pempes. Sik. Sinden iku sinden sing penting iki dudu rupane. Lah, Pas emang jalukane kan sinden Londo. Londo. Kon oleh sinden sing rene kaya lawa. Wis gak apa-apa. Sing penting suarane. cacatmu ta. Penting suarane apik. Senajan rupane rusak, Ya. suarane enak saiki. Gak trimo suarane tok. Pengalaman kudu duwe. Duwe pengalaman. Duwe pengalaman. Ya apa. Pengalaman sampean apa? Lah, luar biasa, Mas. Aku sindan ki sindan proposal. Lho. Ayo. Kon proposale kate ngajokno sedekah desa. Iku lho apa iku? Sing pinter. Sing pinter Sing iku lho. hebat. Lah, Profesional. ya kayak cokotmu. Profesional. Jajal wong Balong Jati cek ero. Lah. Sampeyan tau nyindeni sapa ae? Loh, jenenge bayange. Ya. Biyen Ya. zamane jeneng aku. Ya. Lah aku ki diceluk karo Pak Mantep. Sik. Sampeyan tau enom ta? Loh, apa ya ujuk-ujuk tuwi? Aja guyu, aja guyu, Ana sinden. Cacok aku. Wong sinden kok rupane kaya gambar durung tadi. Aja. Ya. Takon. Ya, merek kabotan. Tau melok dalang Pak Mantep, Pak Mantep. Sudarsono, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jabar, Jajem. Jajeme apa? Jempolan. Tadi ro singkatan-singkatan. Loro, huruf-huruf ki ro aku. Oh, ngono. Heeh. Lah nek Surabaya Utara disingkat apa? Surabaya Ute. Surut. Nah, surut. Surabaya Utara, surut. Lah kok surut? Lah Surabaya Utara. Oh iki kok suwi saking kok dadi nyabrak iki. Apa ki apa? Jembler. Berarti wis tahu. Lho aku nang Hongkong so. Nang Hongkong. Lho ya apa? Kacau. Iku yo nyinden. Lho nyinden so. Bar aku do Hongkong so. Iya.
karo Pak Mantep nduk kono gak sida nyinden aku. Kok iso gak sida? Alah, sobat toilet aku. Lah apa? Ah, nguyah. Kon ro toilet. Toilete apa? Ah, nek kene toilet. Ya. Tapi nek Cina, basane Cina ngene. Ana basa Cina sing ngarani toilet. Iya, Basane apa? leng tai wong. Leng Tai wong. Leng iku bolongan. Nah, Iku sing ngarani. Nek wong nggone wong. Berarti bolongane wong. nang Hongkong. Nang Hongkong. Liyane iku. Wah, mari iku dicolok mana aku? Karo sapa? Hari jadi Surabaya. Wah, ya. Wah, iku aku dibel karo Pak Mantep. Oh, gak dalang sing saiki. Pak Mantep iku wis Iku biyen. Nang Surabaya. Nang Surabaya. Di tangga. Aku ditumpakno Avanza. Boyo Avanza ngono ae Lho paseh. Cok, Paseh Mas, paseh. kon nek ngomong nyidok rene. Delon nek muni Avanza sih muni maneh. Avanza. Lho, lho, delon. Avanza. Sinden iki lati ngepang, Cok. Masa Rumah sam tergeling aku. Ayo. Bareng nduk kono aku diangkat nang Surabaya. Hari jadi Surabaya. Bareng ngono, nduk alun-alun. Piye. Ono tok bawok. Saking akeh. Saking ramene. Terus iku penggemarku kabeh. Lho. Bareng aku medhot deluk lho. Dikuwoplok plok sak lapangan. Saking senenge. Ora, jangkit aku doro pe. Dikeploki wae. Dikeplok bareng aku medhot blek. Heeh. Aku mlaku tak kemayu aku. Mlakumu ya apa? Ngene mlakuku. Teleno. Bareng ngono kecepet telek. Mlaku nang ndi? Nang panggung. Nang gone panggung. Heeh. Begitu nang panggung. Balik buh. Wong mara nang nggonku so. Lu. Gawa duwe atusan. Jaluk foto. Mara sek Sekabeh. Nyawer ta? Ngidone ya. Mungkin mang aku kudu mungkok ae ndelok kon. Kon muka. Aku bareng iya. Ditanggap iki melok kentrung. Kentrung. Ele. Lah sindan pemulung kok. Melok kentrung. Sapa ketuane? Iki Ucok. Iki. Ya. Lho, Dik. Kaya aduh. Kaya dorane kayu sono. Aja ngenyek jope kentrung. Ya, Nek ro jope pira sampean? Pira? 50 juta. Oh, melok nek ngono. Lho melok. Nek swara sampean enak sampean tak kei 1000. Sampean lho 1 juta. 1 juta iki tok. Piye? Iki sinden iki janmo tan kena kinira. Najan iki casinge kaya ngene, Cok. Nek ndelok postur lambene, Cok. Kaya apa? Ngremo aku jadut. Kaya apa? Aku ngremo ki jadut. Ya, iso ngremo ta? Ya apa? Lah sing segala iso. Kediri kutane. Sing dadi nyatane. Ayo. Masuk ta? Jembek aku. Kacau. Ngremone enak. Enak. Tapi kentrung gak didelok ngremone. Lah delok apane? Suarane. Oh, suarane. Tes. Ya. Lah iki. Oh, Pak makan. Oh, Pak makan nih. Tek, batene tek. Alah. Batune hamblas. Oh. Cek hadirin. Ora panas kok disebul. Apa delok ae sawangane kon ndelok mie kaya eling apa? Kaya eling kekku. Ayo dijajal. Jajal.
Lagune apa ae ku nyar-nyar. Ha iki. Awas miki nyetrum lho. Lah, iki enek griges. Ya, awas miki nyetrum. Mari griges ngisor kringeten. Ra ono. Apa? Griges. Griges. Lila. Gak lila ya enek. Kembang kopi. Ordo kate kembang kopi. Apa? Alah, kembang topi enek. Cak, aja kecah. Iki warung tendo sing Ah, aja tata warung tenda, warung tutup yo ono. Ayo. Ha iki lho. Yo. Bakal semok digelung mereng. Aku kaget. ayo. Ayo. Yes, apa jaluk apa? Bokong sewu iki. Bokong sewu. Bokong sewu. Ayo. Ayo sok. Bakal semok digelung mereng. Aku Aduh, daya guyu so. percaya suaramu enak. Dijajal ambek longgo. Aku kok mah. Longgo sing bener. Aduh. Aduh, soso. Apa? Sekerutuk kek. Apa ki anu loro iki? Boleh ku dhewe. Nanti yuk. Ayo Mas. Kentrong gaya baru. Ayo Mas, ayo Mas. Dimulai. Wong iku ono nyanyine kapan? Rumah tamu deng aku. Lah wis cek lu ki mlebu iki. Gatel tembangane ukur ora iso, tak usek-usek tungkakan. Besok nyanyi mergo kedelep. Iso tak gak ngono iku. Ayo. Ayo, kentrong gaya baru. Sewu kutho. Ah, jere iki parung tenjo. Warung Bingung Mas aku. warung tendo Warung sih. tendoro. Ya warung tenjo Mas.
mesisan. Jarno. Iki bareng tendok. Ganti lagune. Sing anyar. Apa? Biasae diano sanana. Apa? Mawar hitam. Oh iya mawar hitam. Kita mawar hitam. Mawar hitam. Cocok beles kan. Ya. Ayo. Mawar hitam, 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 digelung merah. Mawar hitam. Ngawur. Ngawur ning. Ket mang mereng. Kon aja ngawur iku lah ya penganiayaan. Sakno. Masa mawar hitam kaya mereng. Kon iku gak tayo lemu nemen iku lho rek. Tulisan iki cocok. Saulane guru karone payu wong kata jebel iki beduk. Lah kan kebacut. Lah nyanyi iki Apa? cocok tulisan iki lho. Nyanyi kok mawar hitam mereng. Mereng. Eh. Mereng iku Ayo biasa. nabang, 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 adone merah. Iki lho cocok tulisan iki. Oh iki lho Mas, Joko Melarat iki lho. Ngene lho. Joko Melarat. Iki penyanyi awak dhewe. Joko Melarat jere. Iya, Aduh. dirungono sik. Rungono. Wewe diet mulo. Aku lak wis kandhang. Aku wong nesta. Sampe gagat aku. Betul iku mang betul. Lho ya lek maca cocok. Wewe diet mulo. Nah, Rungono dicek, Cok. Yo. Wewe diet mulo. Aku lak wis kandhang. Aku wong nesta tanpa badhe donya. nah. Joko Melarat digelung mereng. Kok belakang digelung piring maneh. Sik ngene. Piye? Arek iki tak wurukane. Ono so. Ancen yo mungkin iki wis lali, Lali. wis sumur. Ngene lho sayang. Piye sayang? Arek ayu. Sayang, aku krowo ono sayang. Sok kon gak mutan nyelo iki Hah? saya. Seneng. Sadar kon sok. Ngene lho, Dik. Iya Mas. Iki lho. Oh, Awae digelung mereng. dek jaman berjuang. Lah, sasa digelung mereng. Sok, kebangetan kono nyene sok. Apa, Dik? Sopo iki? Pamitmu teko omah apa? Aku pamit sampean nyambut gawe. Tapi kenyataannya apa, Cak? Nyambut gawe. Nyambut gawe? Iya. Kon rangkul-rangkulan karo nyambe anyang-anyangan iki. Heh? Guru rasane Gelung mereng. Kok iso nyambe anyang-anyangan iki wong, Dik. Lho wis ngerti, penyanyi. Iya. Sing kok marai. Heeh. Kaitane kok marai. Terus? Karo ngono kok keloni dhewe ngono. Lah apa aku ngeloni kaya ngene iki? Aku jek sadar dadi bojomu. Bojomu ta sok? Iya. epret. Jarene bojomu wis mati. Epret matamu ngono ah. Ngomong apa? Gak ngomong apa-apa, Dik. Aku temen nyambut gawe nang kene. Lah temen-temen nyambut gawe apa rangkul-rangkulan? Heh? Apa marek ketu? Hah? Apa? Re. Blane, kok dowe-dowen ya? Digelung. Padha wedoke, wis ngerti sile padha wedoke? Iya. Ngerti iki rasa bojoku? Sapa? Gak kurang Dudo, gak kurang Joko, heh? Tak culak matamu kon. Oh, tak tulak dhewe. Lho, bojomu kok guru rasane Digelung merah. Heh? Kok kurang-kurang ajar kon? Heh. Padha wedoke, he? Rasaku pacarku sane 30 dina pundhut sekali. Aku gak ngoros masih rasa iku. Lho, Sabar. Sampeyan ngewangi sundel iki. Lho, enggak, Ngewangi enggak, sundel, gak enggak. ngewangi bojomu, heh? kon sundel. Aku sundel. Awakmu sundel. Apa? Aku bolonge. Dadi sundel. Alah. Sabar apa, Dik?
Bengi-bengi ning desane wong geger, brebeki wong. Royokan apa? Bojoku, Pak. Royokan bojo. Rakyat gelung mereng. Tak urusi, cina rampung. Sapa sing rumangsa bojone rasa ngatung? Lah pokok Kon bojone rasa biyen nikahan ndi? KUA. Awakmu ndi? Kuburan. Lho, Pantes santai nesu. Sondel kok boyong. awakmu oleh surat apa? Surat nikah. Awakmu oleh surat apa? Surat gaden. Loh, ancene lambene bosok kencene. Bahasa lambemu. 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 Bahasa. Awakmu surat nikah gambare apa? Garuda. Gambare apa? Macan. Rene. Apa? Ayo. Sik. Kurang ajar. Kurang ajar. Lu. Sos, kowe coba demen miku. Awakmu kawin karo rasa lungguh apa? Wade. Awakmu lungguh apa? Galengan. Lho kandhane. Walah, bekakas tadi. Mbak, iki wong wedok, Mbak. Taji, Mbak. Iki mau belajar nyinden. Lah tapi sapa lo Cak, kadang gak cemburu moro-moro rangkul-rangkulan karo bojoku. Mbok rangkul aso. Karep kula mboten kula rangkul. Niki awake pun hayuk-hayuk. Ngen Loh. culno. Gak percaya nek ayu-ayu. Nek, iki mang latihan. Latihan iku sing temen. Cek dadi apik kaya Ludruk Budi Wijaya. Leres. Cek laris kaya Budi Wijaya. Lah, bengi iki rek awak dhewe ditanggap karo Abah Sunaryo. Nggih. Bengi iki lakone apik.